Thank you.
Oh.
Cik, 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 cik. Oh,
Bapak dan Bapak Ibu Pratisna Budaya menggaipun tari Jathil sampun katur wonten ing dalu menika. Lah ya iki nyapa ora apa-apa. Ya rada telat titik macet motor tebu. Alah kemalan, iya tenan kok iya nyapa lho. Sabar, sawetara ya lur. Yuh, piyuh, piyuh. Orang dilomo aneh iki. Sing dinteni blondonge iki lho. Yo yo yo. Tari waroke yo. Yo. Thank you.
Suro Diro Jayaningrat lebur dening pangastuti. Rahayu, rahayu, rahayu. Dwijaloka tetep jaya. Dongi Triloka Jaya yo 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 ai Hut. Hut. Hut.
Oh. Yo, ayo le yo. Yen wani wani ger yo. Tutuh no iki lo. Hot. Ho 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 ho. Boy, ya mbo, ono, kenjek ni buri kenjek, mamang anaknya kenjek, kenjek mamang anaknya, kurang ajaran ni, yo, dalu dipecah kaca ni. Layong ono.
Dumateng para Tresna Budaya Sugeng Dalu Sugeng Amersani pagelaran seni riok tri loko Jaya Kauman Srengat Bocah Gunung katur ngasa panjenengan Nadyan aku bocah gunung papan batu nong ora susah dadang nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggal kesliramu ra ora yen bakal kelakon pepisan karo aku muga-muga aja mau sore ya wis lho Mas, iring-iring. Dadine ya padha. Ayo lo semangat. Apa kowe ra kelingan? Gojekan karo aku anakku bocah gunung papan padunungku ora susah dadak nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggal kesliramu ra ora yen bakal kelakon papisan karo aku muga-muga aja nganti gawe thank you.
nolatar podo lelungguan kegocekan karo aku. Boy. Lali janjine jarene kok jarene lah yo tenan iki yakin sumpah ta lali janjine yo dadi piye ta iki lali iki ra konsen sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingser serangengan aku nunggu kowe balasi yen ta telepon malah mau pateni thank you.
rambalesi yen ta telepon malam apa tendi mangkel aku mangkel yen kapeto irungmu mas kita ciwel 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 ala ciwel lali janjine krakate esemane mangkel lagi sopo wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko hup sik ambekan no mas kok dirigen nyetope kok tok bis ngene iki opo ya ana janjane kowe neng ngendi gelagatmu sajan yo priyani atiku sujono kowe gandeng karo wanita liya lah iki lara jiwa yo metu yo gandengane yo
Ya iki lho. Loro jiwa. Otya. Hai. Thank you.
apa niki kedanyangan danyangan serengat ae tak delok sik. Wo, jiwa. Wek gletak sik, gletak, gletak. Madhumu ngendi madhumu? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Piye to? Lelekmu tiba wek madhumu ndas meneng lor tak adani. Lek wong iki angel e. Dadi iki ngono Mas, berarti aku ngidek jagung. Jagung tipe didek ngidek e brodol ya to. Delok lek brodol. Ya Pak. Kulo yang mriko. Halo sayang, Pak. Piye rasane, Bra? Ngambekanku, Bra, Bra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beh, lah wong sakmene mbiyane mbi sudok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ora Pak, Bu, jane sampean jan ngeten. Suarane kula kalah le jenengan. Pah, kaya ngene Pra, pecintane Reok Triloka kaya ngene wes, wonge santun-santun ya to, ora resek. Lek ndelok ya sopan lingguh. Lek kono ora pesek, sing kleru. Iya, lek kono ora resek, wes sing pesek. Irungmu tambah bangir. Pesek. Delon, ayahku delok Reok apa ora? Ayahe sapa sing delok Reok? Ning kidule lho. Sik, ayah sebenarnya. Mbek, mbek. Ayah iki. Lah bapake kuwi ya sing didusi. Mbek, mbek. Eh, kuwi ditotol dhisik sing apik. Ya ditotol to, Dik, Dik. Nanti bang kau jago selain emang ano fit emang ano se emang ano se yo ini Mas nanti gandongan sih sergap nih gak bisa nonton to karpet. Oh gak sesuai bapak Handoko ya gini Pak Handoko Mas yo Pak Handoko sesuai Pak Handoko sesuai ngano pralek kowe loro suntik rene gratis. Suntik mati. Lambene sing apik to, Bos. Kowe engko malah duwe loro ngono. Lah kowe lho loro. Loro jiwa, lah jiwamu loro tak suntik nek ngene Pak Handoko. Mesti mari we sehat walafiat Allahumma. Ora. Kocok sing ngamen aku. Ora tak bolo. Tenan, ayo iki lho. Wis saiki dadi aku dadi bos. Ayo, gendah ditoto. Yo ora. Benang pisan, Kas. Sing keri benang pisan, Kas. Niku kene. Rene sik tak interogasi kene kowe, Rene. Duduk manis. Diulang lagi kata-kata yang terakhir.
aku dadi bos. Piye? Aku dadi bos. Potongno cindel dak bos. Potongno ciduk WC dadi bos. Bos apa? Bosok. Ha, cocok. Masuk. Wong sing biasa gini wae dadi bos. Mobilmu dile bos. Mobilku sumpah tak parkir ning kono jenenge gledekan. Lah kae gledekan karo sapi ya kidul kae. Oh iyalah. Karep numpak. Ayo. Ayo, kowe sapine. Nyeruduk kowe bar. Lara jiwa itu mana wis dimrucut male. Piye panggah apale lara jiwa e, Boyo sing waras jiwa lho, Pak. Mosok panggah lara. Mas nuwun sewu Mas nggih jenengan om boten sopan. Adik-adik pinter lingguh sila metekel lawe kok malah mau siliti piye lho. Kowe iki lingguh kono lho ora anak-anak kono lho. Nah, ngono malah seneng ora sing ganggu. Eh Mas. Atraksi se. Aja ngalih ning ngono dhisik. Gentenan pesek iki lho. Tenang, ini santai ya. Kuwi atune plebungan, ini bakul plebungan. Oh ya. Mas Ahu, joget gak bisa fokus sih. Lah mbak emek guyang, yipah jangan sopo, welek enek tengah kalangan joget ini. Mbak eh lah batin. Oh tak bu? Bidadari nek wi. Bah, yuk kayak guyang, gue balong ngelone aku. Bah, pesek welek joget ini tengklater. Mbak aja emek guyut lo, mbak unyak di duit sawer, wur wur, koncengku ben semangat. Bapak ibu guyut lo, balong nyawang aku elek pak. Lah iki lho, iki tongku totoane iki lho, seger. Paling joget tapi totoane iki, tak dewe-dewe iki. Ayo nyaplok ro jiwa iki ning kono. Wis iki angel. Wis ning kono ae, ora usah ngali-ngali. Kuwi tuman iki. Kono balik genmu nek kono. Tenan totoane kuwi lho. Sip lek kuwi, totoane kuwi. Beh, mening nek kuwi. Mening, paling joget tapi totoane kuwi. Joget dhisik no. Saya kaya ngono kuwi senengane memeti ngono kuwi senengane iki. Ayo ngajoget to. Ayo Mas iki. Jiwa ae joget. Yo. Ya. Oh ya. Siapa kono? Asrelu. Ah, we pengen gue. Nek ngono isih.
yang melek sumpah. Kowe ning nggenmu kono, rono lho, urung diceluk kok barang moro. Hop, kono ae. Potongane kok ciduk besin soleh edrek diatil. Beh, mbok sing bengong ngene iki mbok oleh edrek genio. Ora tau oleh. Pisan-pisan gentenan. Panggah sing ganong, sing oleh iki. Ngumun aku jenengan. Apa? Pisan-pisan sing senggak, Mas. Saiki MC-ne kon nganu Pak Edrek. Ayo lagi. Ayo gendak ngedrek. Siapa sak pilih no sing tuwek-tuwek? Piye? Kalo di dutone kalo gambar kalo gabut. Kuwi jenenge wong gambar gendringan. Lah wong potongan kuwi diuleni. Kurang ngono lho apa jeneng mlecur. Lah penak karep mecucu to. Wis jangan ngono, adrek kaya bagane sapa kuwi? Ora adrek kita aku, gah. Yo. Kuwi ini lho. Hei. Halo. Yo. Ayo wo, disiap nih wo. Lo, loro jiwa tok iki bagiane. Liyane. Kowe menengok, jiwa tok wis liyane ra usah. Ayo, tandang ro kae. Aku nanjang iki apa iso riyan. Tak mene iki. Kae ngalio. Risi aku. Lho, kowe di dedher iki diperhatikan sing joget. Lah kok musik awake padha sak gedhi-gedhine kaya ban blundung. Nyapa? Kaya wong lumrah. Ya ora malah penampune. Iya padha ning. Wes neh pisan kas, kowe ora ngusine gateke, ayo. Kowe aja ngecil lho. Sing mbok cili-cili mbok wes ne, lah iki ra diwesne. Ayo Mas, adrek kono iki. Iki lho karo iki lho Mbak Ayu iki lho. Ayo, adrek kono kae sang ayo. Yo. Ayo pandange iki aja liyane. Wes ana. Sewager. Iya. Mabar apa? Krisna, Krisna. Kau nak kita Krisna, Krisna. Kepenaan imang mas pas. Kowe tas ngombe apa? Kowe tas ngombe apa?
sumpah. Kowe lek edrik to, oleh edrike mingkem aja ngowo. Lek ngowo yo. Pah tenan ambune. Tas kowe ro kaya piring sing diasah-asah kuwi to. Persis kok kuwi. Lagi raya uduk piring iki sing semprot. Oh. Yo terus. Lanjut. Oh ya. Soto apa? Orang tempat apa? Dry. Apa?
rawon. Rambut. Makane rambut. Kalau dunjali kala. Kok sewe cok kok dunjali kok iki salah okah no tak dolek sik. Kuma koyo juki okah to? Ning ngono menjuki apa juki apa? Jukui kresek-kresek yang di nganu bawah-bawah. Among iya. Kowe joget nek sing nabuhi ya to. Ya dipikir kancane iki jo kowe tok goblok. Lah iya. Sombo. Aku ora roh e, piye iki Susan? Ayo, pesek dua anak we. Anak sapa kuwi? Ayo. Matur suwun Dik, ya monggo tambah sehat selalu, banyak rezekinya, tambah jadi anak yang soleh-soleha. Allahumma. Amin. Loro jiwa pengin, salah mudir rambut sampani kowe goblok. Rar. Ayo mbok aku. Hei. Tamangi to. Oh, tirano kowe tak dongne rasa banu mbledos balik kowe tenan. Ora tak ditabuh, ora tak ditabuh. Hei, kuwi mau godhong ya sing dicane. Kornesmen ngono lho gumun aku. Yo kok. Iki pingin cakelen. Kalau. Sewu ae. Ora muni sewu. Beh. Sewu, 5,000. Tak kei piye? Wono kabeh. 5,000 mah Ponorogo 5,000. 5,000 iki piye? Wis tak kok gendi pikir cacah bocah. Lah ayo, piye to? Ora. Ora. Tambane. Nek mau 10 mau. Yo njaluk bose no. Kancane pikir no. Manus suwun yo ndek cantik. Wah, mah. Rono, tau to? Ini yo. Jane iki piye to jadi padha plak. Nah, ini kowe oleh. Ki oleh. Lah kuwi mau di. Oke, Pak. Aku lho njaluk sampean ya. Iki kon kudu ora kaprak. Wis ini, Pak. Kalaru batang. Ora iso ning kene ae. Sing oleh engko kowe, aku ora oleh. Kita ana bocah telu nggo motor balik banmu bledos delokne kowe. Kita ana iki to. Banmu bledos. Lah ngono yo oleh kardine. Kancane mengge-mengge dhek mek. Wah, ada duit. Kasih tepuk tangan, bro. Dadi. Gulung, Mas. Lho. Sing oleh kowe, aku kesel kok sing oleh dhuwit kowe. Nyapa kowe? Dadi karepmu ngono. Iki sita yo ngeri ram to iki jawanane.
kata aji wong piye? Mas, iki jine gak nang kene, Mas. Awakmu sing cepaki cekatakan nang kene enek loro. Lah kok mimileh kok mburi lho. Nyogi loro kuwi ya lek gulune gak pedot. Guluku lo cilik. Wong aneh banyak gulune cilik dawa ya kuat tok ngangkat. Mereka jangan bayi ya Allah. Yo. Wes sermu piye sermu? Suro. Yo. Diparingi dalan, Mbah. Surone metu. Yo, tepuk tangan yo. Jangan ini sotren lagi tau ereo kayak gini, Pak. Sik, tak tekohan, sik. Dati gini kok malah, Mas. Hah! Eh, ini bang tuwek lo, sak. Sak. Ya dipikir lo, Pak. Sayang tenang Mas. Kaya ngono ki yo bener ya. Yo yo. Lah yo wae. Lah yo. Kocok bloane. Rene. Yo. Ora rene nak cepuk kolor mutiar. Yo. Yo. Jurine. Kowe bisa ndeluk re, ini amune ngono kuwi. Iki. Ora ngene, ora leh walsan. Piyo, piyo. Kok becik temen kelakuanmu, Ger? Ora iso. Kowe tangi. Tak gepuk malah siap apa mung sawang samu baris kok siap. Madure ni. Ah, iki ligo. Ligo, ora ligo ate pang bledos ndokmu. Ayo, pokoknya mleding. Iki sing kena dileponi sing ndi. Yo, kurang ajarane. Takon liri. Nang ndi ae? Wei, ditenono ora bali sampe barene ditenono wei. Es ilang. Ora apa-apa, iki ora tak kapak-kapak ngono. Ayo rene. Di loro jiwa mau. Ayo mleding. Iki tangge perih apa tangge ora? Aja joget sing ngon gegas apa? Sing ngon abi sapa? Ngon aku.
Ora usah joget. Wes lah kon malah joget. Kisah ki sing teko ku pasus ko Surabaya. Siap gerak. Kira tenanan mentol kudulmu ngerusak kowe. Persiapan sarisan. Piye? Wirawiri, Wirawiri, yo, jangan Wirawiri sobo, jangan kemana-mana pandangan, tangannya siap, siap gerak, rencang kanan gerak. Kon hormat. Tegak gerak. Ngapa kowe iki? Lah yo to, aku gedhe ku yo niki sing oleh kowe, sing entek suarane aku. Lah kae sing ngeroyok kae kok sido apa gak? Yo ora usah sido. Yo. Wes kau makan pitik iki kalian. Atur sembah nuwun sedaya mawon. We'll be right back.
sawang munggah kaji pakuru gagah mulang bocah-bocah ben seragat sekolah tahun ngarep bisa munggah. Aik. Hey!
Thank you.
empat aja udah ludul ki empat. Yo, terus jangan lo. Empat. Iso dadak ora iki? Yo, ndang, monggo. Dadak iki. Ayo pet, pet. Nyakon sik lo. Ayo pet, ndang. Nyakot. Iso iso. Ayo pet jal. Ipet. Jauh dah ludul. Mojo kemalat ndang ayo wage. Kimpot tak direkam yo, Pak. Kudu nyakot lho iki tenan. Kudu nyakot, ra nyakot kita nono. Yo. Tak ireng rambute ra nyakot kelone. Ayo pet, selana pet. Aja goyang-goyo. Oh, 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 ayo. Thank you.
mekaten melawang para ibadah ibu para tresno budaya menggaing pagelaran seni reok Triloko Jaya Kauman wiwit purwa madya wasana sampun maringaken pagelaran wonten ing dalu menika menawi wonten duna tungkapipun maringaken pagelaran kula atas nami warga agung paguyuban seni reok Triloko Jaya ngaturaken agung sesamdra wang sami ingkang tanpa pepindhan. Kanthi asesanti Jaya Jaya Wijayanti kalisoin sambikala rahayu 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 kang sami winanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.